Sing cocok mau ngedai ya, ini kan mau karet semut semut semut. Ini mau cekap apa sambil semut semut gak? Eh langsung. Pas malam ini bukan sambil. Pak malam kliwon lembur dalu nih deh. Ini kan pas masak ya lupa. Oh masak dalu. Laris laris. Biasanya mau beli bumbu apa? Oke. Asri tak kau pakai. Oke okay, mas, jenang jenang. Si apa orang? Si Ewon. Nah, kita tambah pembeli. Oke okay, laris nih gini. Penting cocok rasanya, cocok oke wong regani. Nah juga lo. Nah ini warung Dawet lho. Warungnya Bukati. Jualannya setiap hari kliwon ya. Pasar eh, tuku Dawet, warung Dawet, capar, tempe goreng, pokoknya makanan khas desa lor ini. Jualnya di pinggir hutan pinus. Dan ini hari kliwon, jadi banyak yang lagi pulang dari pasar naik pickup. Saya kira Jalil. Jalil. Lu dapat? Ubi dapat deh. Ubi dapat. Iya, ngut nang omah mampeng. Aku asine muile iki sir ngombe. Tempe goreng. Tempe ini jadi garing-garing. Jadi lamun bendino atol ya kok jos ini. Terus pokoknya hari-hari ini lo. Ubi dawet ya Nur? Ubi dawet. Alah, aku yo malah sinar ngombe. Kliwonan padha mulih ya. Salah urung mulih. Oke, urung mulih iki. Lha iya kok dengu aren. Rame. Rame? Mulia numpak pickup lor. Karena ndak ada kendaraan dari pasar. Lah wedhus iki rame mesti. Nah, warungnya di pinggir jalan yang sepi. Di jalur ke Ngerdani. Panen
kopi lagi di mana? Saya mau lebih dapat. Tahu tenang, emang gimana? Santai mawon. Bu gentongi liwat ya. Eh, ke pasar ke. Kentang bu gelis. Pokoke dawete laris pokoke lho, laris ya. Mane ki tanggung mau kek gitu. Sing cocok mau wedaya, ini lah ngomong karet semut. Ah, mau cakap apa sambil sumusum gak? Eh, langsung. Pas malam ini bukan sambil. Pak malam kliwon lembur dalu nih deh. Gini, ah, kau se masak, eh bukan. Gua masak dalu. Bidawat bi. Lah iya ta sapa ning kulon ya? Ning wates, Pak. Iku dulur to, Pak. Iya. Kek lono. Ya iya, ngene anu to. Ning wates. Ndur iki wae ya. Oh, wih, langsung tiga nih, Pak. Masyaallah. Ayo tolong Nur, tiga nih loro, Pak. Kae karo Pak Nur ya. Lah yo dibatur to. Ki tiga nih sik. Sampe nggih. Nggih, karo nyantai nyopar nyanti. Sini di. Paling iya sugeng. Iya. Ning ndi? Sugeng. Kene klutusan lek manuk. Ternyata mboke. Teko kene iki pasar cedhek jane. Pasar. Mari mambu kembang. Apa musik ngono, Mas? Eh? Iya rene gadran. Iya rame peyet seron ruame to wedus tenan iki besar arek kliwon terakhir arek nyoting wedus iki memurah heh oh ala iki tak itu le kalau lek Nur ayo sidani dawet yo ngombe dawet sidane kita minum dawet dulu iki dibatur aku. Kubre kon laren lho. Yo. Nang ambe dawet. Ambe dawet se. Dawet te. Pelanggannya datang lagi. Andole Nur. Mudi wa. Mriki. Eh. Niki kita ngeterne golek dawet. Laris, laris. Bumbu sapar. Ya, ya, ya. Yo, roto kacek ning teng yo. Ngurung sarapan kok, Pak. Sama barang, oke, yang kering, bang, aku tegal. Tegal beli? Anten yang usaha, anten celahan wakai sekolah ini, bu. Anu, sebelah sapi ini, kok? Nge. Nge, kenapa? Oke, maksudnya nama, kenapa? Jangan sih beriki anu, toh? Beriki... Beriki, nge, beriku anu. Beriku dalat, putung-putung ini, bro. Oh, nge.
lali sampean. Setengah lali kok. Sik, nang sewu. Anu enten gunung. Iya, nang gunung. Nang sewu niku paling adek kula nek. Ya kok padha rupane. Ya mirip-mirip to. Mirip, Bapak. Adek paling. Anu caket anu sing Tegal king yogane Pak Mio. Ya, napa nggih. Nggih. Adek kula nek. Ya padha rupane. Lah mirip. Ngapunten lho, Pak. Nggih, betul lho. Sugeng. Sapa Asun? Urun. Kek iki sisi Bu Camar kok. Aku mikir kuwi apa yo lali ya. Nek jenengane ya kula kertas anu marang sebae kan bukti ya. Nggih. Nek sikula ada sampean, engko adik kula. Nggih, yo padha iki Mas. Ya kembaran itu Pak. Kembaran itu. Kembaran itu. Seneng papat. Hei. Kok arene anu Kalimantan iki. Penandur Kapulo kok. Nggih. Teng Kalimantan. Ya aku tak. Gimana? Yo kan Pak Surat toh? Nggih. Pak Nur non gelem ngepreng iya Pak aku ini ya rada lucu. Rada ngepreng apa ya. Iya, bingung. Kira aku rada ngepreng langsungan. Anu, kegalan iki ning jakete niku sing ndak malah ndelok tekan kene. Ketek api ne bakar ni. Malah anu tegalane Kang Santo, malah kami bakar. Iku liwak. Neng omah. Ora neng sana. Neng awake lho, mati kok era makan. Bakat digemblengi kayu saiki. Bengi kan engko riwake mangkat jam 8 bengi. Mulih jam 8 awan. Lah teko omah Salim ki jak nguluk kayu. Wis pokoke yo kuwi ana iki lek. Mano liwak pian yo. Mes. Masuk Pak. Oh, nggih. Watu kunjung sampean iki. Napa? Ni watu kunjung dulur sampean iki. Nggih. Mbah mar niki sakit nggih. Bareng kok kula nggih. Nggih. Tambahanmu nglali sing ndombe. Iya. Daftar karo lho, mbok wis ngomong. Sing ndi? Iki ndake iki kan kurang kurang santai mau. Singkalan sing gedhe dawet iki ketoke. Tak mulih bareng. Nyandar neh. Kula wis dikepe teko. Lodeh lak liyane ning kene apa jenenge ya? Yo lak lodeh lak ning kutha anu kae jangan tiba jangan gudeg blenderang lodeh kan lak ning dong kan terkenal lodeh dawet tempe goreng capar jangan santen jenenge spesial. Generasi penerus ya. Sejak tahun pokoknya di era 80-an wis eneng iki.
Pak. Kejaman biyen, Mbak Anu Mbah nggih. Kas dhewe. Oh, berarti kat jamane sik. Heeh, awen mbok Tasik. Burung merdeka iki dawet wis eneng. Dawet rasa 70-an. Telu ya, Mbak ya, lho. Nggih. Iki wau kale. Tang Mas, tunggu Daud Mas. Tunggu Daud Mas. Pompong isih akeh Mas. Nah, jenang. Isih apa ora? Isih ewon. Nah, iki tambah pembeli. Oke, laris ngene iki. Sing penting cocok rasane, cocok akeh wong regane. Lah yo ku lho. Wedhus iki wedhus. Wedhus apik. Weh, ngono kuwi. Wae rejo emang yo apik. Munggah ora? Hah? Munggah? Enggak dilu. Ya iya. Nek wayang nguling-nguling yang perwedusan ya. Perwedusan. Nah, padha mulih ke pasar ya. Mampir pisan tuku dawet kae. Mampir ngombe wae. Wes sing liwat kene mesti mampir. Mampir. Lah mampir getun malah yo. Rasa lho sing penting. Kok lali mbak sing diombe. Yo kasih kelas kene ngambil. Sampun mbak. Pesan pisan kae. Sampun. 11 karo 11 karo 14 yo. Mangkat 36 pun, apa nene ku tempene pun. Nggih, sampun. Tempene sampun. Sing 11-11 nang kita. Pokoknya setiap sing mampir mesti liwat.